kuwi? Jare kejadianmu numpak sepur kelangan tumbler. Lagi rame nang dunia media sosial iki tumbler. Lho, tumbler apa tumbler? Tumbler. Aku ora Jawa, Mbak. Kon apa iki? Tumbler kuwi ada banyak ada. Walah lah ngaron. Lah ngaron ya kena. Kobokan. Masa masuk tumbler iki. Ya, Oh, kendi. ember, oh kendi. Kuwi nek bahasa ambiyen ya kuwi. Lah terus bahasa modern ya tumbler. Ya, tak apane lur ilatku soalnya kadang-kadang ilat wong kuno. Tumbler. Tumbler kuwi ada banyu. Lah iki nek kejadian sing viral. Nang ndi kuwi? Jagat maya. Payo. Ya TikTok ya YouTube ya Facebook Payo. kabeh Komplit. komplit rame sampai masuk pemberitaan nasional. Wah, yolah aku ketinggalan to. Kasuse Tumbler. numpak kereta. Numpak sepur mau. Numpak sepur dawa. Lah aku mau ya gawe barean sepur to. Lah iya. Wah. Lah sepur kan gandengnya karo Pak Purnomo. Iya, aduh cocok ya. Cocok lah, iya lah. Numpak sepur muter-muter. Apa neh kuwi? Jare kejadianmu numpak sepur kelangan tumbler.